Himantara Prabu Nimata kawata saprawadya barani. Dadi Arjuna tok nugrohi mau ngedhekake darmaning satriya. Bisa-bisa yen to pancen Prabu Kusuma Bima putraning Janaka. Dene iki sira kudu bisa mulang rekasi wong aturanmu. Ora gampang kowe dadi putraning Janaka, ora gampang kowe dadi anak Janaka. Ora jenampik sing tresnamu sarta pendhapa dibrani man. Sumpahku babar pisan ora nanging. Dene iki pendhapa netar jiwa kasatriyanku. Jeneng sira Prabu Kusuma yen to sira atmajaning Janaka ingkang ligire saka kahimangan kaendran. Apa maneh ingkang Bima Bathara ibumu Widodari Batari Sumraga. Dene iki kudu bisa madharake swasana. Kula pengin negara Ngamarta dene iki sira tak utus para dadi golek ana. Gusti Karna ingkang linggar saka sasana. Yen to panjenengan sira upaya temen yen to kowe